kelingan sliramu aku lunga golek gawean kesaduke urip bebarengan kowe lali marang aku atiku tansah kelingan sliramu aku golek gawean kesaduke urip bebarengan tansah kelingan sliramu aku lunga golek gawean kanggo sanggup urip bebarengan
Salam alaikum ulo salam kulo kunjuk para agung sederek kawula ingkang samya rawuh mriki sedaya perlu amreksani dumateng nadyan kula niki rupane mateni nadyan rupa ireng kata ingkang seneng mila kula niki saged ugi mriki sebab ditimbali kaliyan warga mriki perlu arah-arah kanggene hiburan supaya tegak sarta bisa aman ayo para kanca matur kang prasaja supaya gembira kancane pemuda ayo simbah putri aja isin ngaji nadyan sampun sepuh boten kenging riko kata sampun cekat lagu-lagu kula mbok menawi lebat kuwona kunging pangarsapa ilangaken susah ngati lungguh ning pasir-pasiran sampur-sampuran keredopan lanang wadon hanekani ilangaken susah ngati gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir kerajaan bisik-bisik semayamah atri janji urip biaran sir-sirana begandengan gading asli Banyuwangian
ayo prakanca ngawarana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kasiji sira kalawan haji kaping pinone sakoni salat kaping telune bayar zakat ping poso ana ing bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun kuoso ayo ini negeri namanya Jawi kalau agami nama agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran. Jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makanake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso yen kelingan marang sira kaya rinuje jroning atiku jaman biyen aku katon saiki aku iki katon-katon semono sliramu nate prasetya bunga susah dilakoni kanthi lila mula kurang ira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya ayo jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora yen saiki uripku banget nelongso Waalaikum sliramu ojo teko melaso putra putrimu aku ora guna
kuciwa wis tak trima pasrah karo sing kuwasa salah sapa ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso tuwa kayu momaleku marang siramu ojo teko walaso putraku aku aku apa terpujiwa wis tak trimo pasrah kala sing kuwasa ki mau salah sapa sliramu panjenengake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso tuwa ayu momale putra putriku aku ora guna apa tur kuciwa wis tak trima pasrah karo sing kuwasa pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. itu kewajiban umat Islam memperingati Karena waktu ini jatuh mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama diperingati. maka mari kita bersama memperingati Kaum Islam pemuda dengan memuji, tidak hormat akan dapat godok besi. tetapi yang hormat diberi amal yang suci Sopo ureka ora gelem memperingati. sapa wong ureka ora gelem meringati maring miraj sira Muhammad Nabi kang suci Yen wis mati dicemplungke ana ing geni. Kangaran neraka selawase ora mati Aku sampun cekap tak dados atur kawula. Kato sampun cekap kang dados atur kawula kula badhe kantos
lagi kepikat peduli donya kiamat wong yen lagi jenengi peduli lagi inflasi nadyan ra duwe duit direwangi kredit kredit jarene wis jodoh Yo yo yo. Jagotnya diswe sopo Jagotnya desyo tubemu diswe sopo Lambe desyo tubemu Pake adewe sopo Angke ane o tubemu So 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 so. Yo Wong lagi kepikat rapat tuli donya kiamat nyanyi rapat tuli lagi inflasi kadang tuli duit direwangi kredit kredit cari dewe jodoh apa-apa duit wong loro Irok bangir duwe sapa dirok Lambe tipis duwe sapa Jagotnya des duwe sapa Pake ane wae sapa Wong yen lagi gandrung ra peduli dase mlengkung Wong yen lagi nyenengi rapat tuli lagi inflasi nadyan ra duwe duwe direwangi kredit cari dewe jodoh yo yo. Wong yen lagi kepikat ra peduli donya kiamat Wong yen lagi jenengi ra peduli lagi inflasi nadyan ra duwe duwe direwangi kredit kredit jarene wis jodoh apa-apa butuh wong loro Irung bangir weke sopo Irung bangir yo duwemu Lame tipis weke sopo Lambe tipis yo tubemu Jagotnya diswe sopo Janggotnya tis yo tubemu Pake adewe sopo Pake ane yo tubemu lagi inflasi nadyan duit direwangi kredit cari dewe jodoh apa-apa duwe wong loro
kasih nadyan duwe-duwe direwangi kredit-kredit jarene wis jodoh apa duwe wong loro ireng kacir wae sapa irung nido duwe lambe tipis wae sapa lambe tipis yo duwe jago gadis wae sapa jago gadis yo